Engko aku mung ijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15 e. Nek nganti aku ora tak waneni, Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Kang. Kang. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tatane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ya kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Wah iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Bagong, Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat apa? Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku ya deg-degan Reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Woyo. Modare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Aku ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Wah. Menang mungsuh dewa sapa-sapa. Jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo. Tangiyo, wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom.
Yom sapa? Ya Madipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe lena pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Sikra bala kang tumingal perang campo samya medali lertate pileting koto danyanggung mangunjang niti benjang sangaji micil lati nyong ngedali wus Om wonten menapa Di? Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru teka ngawe sangganing para wadya bala Durandara. Ingkang raka ing sidhe pangdalu-dalu pun Narada cemadhong dawuh. Ibu kula cemadhong dawuh. Rama Pukulun kula cemadhong dawuh. Rama Pukulun kula cemadhong dawuh. Rama Pukulun kula cemadhong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra punapi? Dinten sakmangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manikmaya. Leripun menapa Paduka paring dawuh kemengeten? Kakang Narada punapi Di? Kula menika rumaos kagul. Kula menika rumangsa getun. Dening atasipun kula menika dados nalindranipun para dewa. Sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangripun Manikmaya. Sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru. Namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak. Mboten purun nyembah tuwin, mboten purun tata krama kaliyan dewaning para dewa. Sinten titah ingkang wantun kiranging tata krami mboten purun nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sakmangke panjangka kula badhe kasembadan, mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sakmangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangripun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi. Ketitik sakmangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Latala perkencong warudaya. Pak Pong, Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho Di. Panjenengan menika leres dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nuwun sewu. Ingkang langkung sepuh lan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kalih Kakang Tejamaya. Lare utawi titah kalih menika dipun wenangaken boten ngaturaken sembah lan Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging kula kedahipun nenget kula menika nalindranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalindraning para dewa, nanging panjenengan menika menawi dipun petang babagan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbanganing Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung Panakawan teka mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Narada kula menika kagul kogelan manah kula kalian Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah mbebujuk dhateng kathahing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng panguwasaning Gusti Mahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Mangriyen sampun ngantos kesesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalindranipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu, panjenengan menika ugi titahing Gusti Karya Jagat.
Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kewowogen babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalendranipun para dewa, tumunten para titah kedah nyembah lan panjenengan. Boten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti preksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Boten menika lepat. Kakang Rada, punapi? Mugi andadosna ing kawuringan dinten sakmangke Bagong nyuwun pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala. Badhe kula paringi wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manikmaya. Dumunten lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun boten narimakaken menawi tiyang sewipun kedah nyembah kalian pun Manikmaya ingkang rayi Kakang Rada. Bener Bagong menika. Menika bener Bagong, mergi menapa? Bagong menika anakipun Semar, nek wong tuane dicecamah, menika sinten ingkang mentala? Mboten badhe mentala, Di. Lha nuwun sewu lho. Kula namung leresaken, kula mboten badhe mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-cakaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip, ingkang rumangkang gedulungan kulit daging, sedaya kedulungan nyawa menika titahing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti ing Maha Nasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados ingkang dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados mratitisake dhateng ngobah musi ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Rada, punapi? Nanging ngaten Kakang Rada mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kan pemanggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumajang lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten kaliyan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan lho, Di. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Dados pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kaliyan panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manikmaya. Lah ngoten to? Inggih Kakang Rada. Lah nggih sampun ngatur sumangga. Namung kula nuwun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tegesipun. Kula mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek ana bobol boroting lakon, nek wonten kesandung kesrimpet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru. Lho, Kakang Rada menika pujangganing kayangan. Leres kula menika kamituaning kayangan, kula menika Nalindra, panjenengan nalindranipun. Menawi Nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumajang, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Nek pangartine menika apik kula rumajang, ning nuwun sewu pangarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah katentreming jagat, luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kaliyan putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Sak tindak tanduking Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula badhe mriksa? Samenika ngaten kemawon. Kakang Rada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Blaka suta mboten sarujuk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun ngantos ngregon-regoni tandang grayanganipun Jatimurti. Kepareng paduka. Menawi mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Mbok bali mboten napa-napa gimana kene ngopo. Nyarian kula wonten timbalan Surawati wonten timbalan Brama Budawaka wonten timbalan Pukulun Yama Dipati wonten dawuh Kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong aja wedi kangelan papan dununge Bagong karan padukan pringapus gawenan Karangabang yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun luwih-luwih Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa. Ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka.
Prasta Dapaduka Rama pulun maringipun bidalipun para wadyabala Durandara benjang menapa. Ora ketang sambunga Balacala lintang mangkata dina iki. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan Indra, Brahma lan Yama Dipati. Sarian putra lamun gawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta lah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu? Ora ikhlas sebab apa? Kowe adhiku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali kono, ora usah melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesan awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggawa kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atur, Reng. Ha iya. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh.
Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper ka lho. Dewa ki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Ah mesti engko tekan kene dinteni kene wae le. Heeh, adepane le. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang-wang. Oh. Sapa iki, Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa. Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru. Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ki? Akeh Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun, bapakmu nendi? nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, Kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki, aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arepa bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Ngethok jenggotmu kowe. Aduh aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae sama. Anduk kowe tekan kene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora mung ngigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku kamas. Ora kok cengengesan kaya ngono. Wih lah dalah.
wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu wae tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang Mati dening aku. Panggo, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Ayo. Mutare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asem diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Heeh. Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Masuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang.
Kaya Lembu Sikilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo Haji Lembu Sikilan, kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajane. Ayo, entekno tenagam. Iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong. Ingat, oke. Modar. Wah, sukses. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngepo. Waduh. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumek apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tunggang apa. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, Bathara Brama. Dewane geni? Heeh. Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus sampike pikir aku bingung Gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran.
Pokene bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus karang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting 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 ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Genine mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Heeh. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Adake aku cah cerdas e. Heeh. Mun nek nganti Bathara Brama liwat kono, apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Kuwi ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arep tok kapake. Kapake ya terus kaya kalah. Ampuh. Ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males nutuki sakrar. Jeli aku. Angko jele. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, lah mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ayo tono ndasmu. Ango Suraprata, saya merata ini. Dan apa? Ayo kowe. Medel piye kowe? Wah. Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe leno pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan dina iki. Wah!
asmaning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun para Jawata Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa dadaran. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Nek sadurunge kowe nutuki aku kowe tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cestri Sula. Ngene es, ces. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mbaya sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Kowe iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Ces. Ces kok si es. Bathara Guru gawa si ces. Karo si Trisula. Ces Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Engko linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya, kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cestri Sula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Cestri Sula. Tandang ngono dhewe.
Ya Mir ya. Mbah. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sing brono ora. Wes. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cestisula. Ha, Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku Wardidu karo Cestisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggira tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku Pak senengane ngono kuwi. Ngisen-sen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton akeh banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cestisula ben temancep neng wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngapa? Ayo mundur. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Cahidan ora. Ha ta? Ota-ota. Ndere. Truk. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndek dadi anake Semar wis males. Cetil, pretung. Wes ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Iya. Waduh. Aja to kok ngene. Kok sapenake dhewe. Tekan kene kaya ngopo? Kok nyangking Cestisula nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni? Karo wong kok ngene kok tok ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mle bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab?
Bapak ora ana, Gareng ora ana, Pestra ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula Nabi Adi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus Gareng Gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe Gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa. Bojoku sisan Gong. Mole mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Nukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Mongko lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nek ngene Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya kampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petruk, tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon duka, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Watogok aku anakmu Bagong wong.
iku saknyatane gonjang seret winangun ingkang mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang kamadani padukuhan Jurang Porong menika ta warnane punakawan tlatah sabrang ingkang asring andhiraken sanggaring para nalindra saking tlatah sabrang nadyan tilas dewa parandene tumitah wonten ing Madyapada Kilurah Togok ya Ki Lurah Teja Mantri, ya Sang Catu Goro, ya Sang Teja Maya. Nadyan Raga Sarwa Kujiwa parandening mangke kasinungan bebeden luhur. Mila tansah sumpemut kelawan para nalindra ingkang patak angkara Budi Candala. Risa juga nedeng lenggah madyaning sak ngajenging Bali Wisma. Dinadhep ingkang rayi nenggih Ki Lurah Sarawita ya Ki Lurah Mbilung. Nalika semanten Ki Lurah Togok iriwes nyolenggah madyaning pendhapi nambi sawanipun ingkang rayi Ki Lurah Mbilung parandene datan wonten wiyosing pangandika kadhi wonten ingkang gemana musik kapenggalih dening Ki Lurah Catu Goro. Mila sikura mecah swasana Ki Lurah Mbilung Sarawita munjuk atur ngesanipun ingkang raka dadi kumangrujining pangandika ing dereng kababaring lisan. Sigra saya lepta sumanding kalilin hujan Kang samar pamoring soko sanyatane kunjang seret winangun obat manaluri renepta
Long indriya mangu-mangu mangunggung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuloso Hamangku sang dia utama Nalendra muda wewuse Gak sawetara wektu Kang Togog wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngapa Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe. Sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa Dolomah kae. Arep ngapa? Golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono. Sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi, tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh we makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus lah ya iso dienggo apa ta, Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adikku Semar, ya si Ismaya
Monggo ora udan, ora ana mendung, dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adhiku Semar, ponakaku Gareng Petro iki padha kendang kapracondang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora. Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapak mule, kakang mule ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir, Lung. Ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku Ismaya kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya, Lung. terlalu iki. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong sing jeneng ngimpen iki kabeh menungsa